Nuhun yang maha agung mugia angsal pitulung mugia angsal rahayu angsal barokah saking kula separakan mugia angsal selamat mama panitia mimi panitia sedaya angsal seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing parawan warisan sing nenek moyang saumur bakal ilang sing wajib dipusti sing wajib hati-hati senisan diwaradui warna pimpinane mimik kaji wasrini pengurus Ayunda Mas Haja Wiwit Rini Widiawati alamatnya Desa Santing Kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu Sedaya sami nyakseni sesepuh mundur Mama Kunci Kedi Sedaya Joya Kang Ijale Gedi Uli Eropa Dewe Nok gendis Gedi Nok gendis Nanang Jundi Ajalani Nok meja Gedi sing mirengakeun Mamae ikoe Gedi sing ditembangi Mama Kunci Mimi Kunci Dik Mama panitia Emane wong seduluran Mama Kunci Mimi Kunci Mama panitia sing hormati sareng Mimi panitia Dik yen dipikir sebut teh maling-malingane temen duh
mama panitia minangkane sing ditembangi kanggo gendise kedik nanang jundie kedik sing mirengaken nok majae kedik mama dene ikoe kedik kanggo mamae Amarjo yang kang ijal minangkane kuli Eropa dewek kanggo nok nisae kedik anake mama RT Rasmin dewek mamae Ariska sing ditembangi kanggo bundae Eca Ayunda Mas Haji Wiwit dewek sesepuh muntur mamaku muntur mama lurah muntur kanggo sesepuh santinge gede minangkane sing ditembangi sing duwe sedulur sejiwa dewe bapak dewa kanggo ibu dewane gedik minangkane sing ditembang najan dilali-lali bibis salali dilelipur blik telipur tambah lawas bos Dharma Ayu ayahe Akila bundae Akila dewe minangkane sing ditembangi kanggo nok ikae gedik sing duwe sinar tani mimi kaji cari niek kedik sing duwe nok jin sama makaji udiek di bos depan jati minangkane grup biawak dewek kanggo bos kusen Cirebon girang papae Nanda mamae Aris kasing duwe santi minangkane sing ditembangi mama panitia mimi panitia sepuh panitia muda mama kunci mimi kunci aja lali bae selawase najan ragane paanggang nimbatine pasti barengan mamaku muntung mamaku mimiku mama lurah sing ditembang mama RT kang ijale gedik mama dene miko sing mirengaken nok majaya sing nyakseni kanggo nok gendis sing ditembangi mama RT Rasmin aja lali kang ijale gedik kuli Eropa mamae Amarjo ya gedik aduh mama kunci mimi kunci sing hormati ling-ling seceneng ngulung kapitan kembareng matanya aja emat aja gontang mamaku muntur yen awan krasa kebayang yen bengi krasa keimpi turu ora bisa lali kebayang sampean siji gombal merang sapu jogan awan bengi krasa presedandu mamai Ariska kang ijal dilawani udan-udan pepayungan jeblok-jeblok gegamparan damar kang madangi
jagat kengelan bae selawase duh sing duwe sedulur sejiwa bapak dewa kanggo ibu dewane gedhe pinangkane sing ditembangi mama kunci ini kunci mama panitia muda panitia sepuh sing mirengaken sesepuh mundur sesepuh santi aja lali mamaku wedi aduh no gendis mama RT Rastin aja aduh kakang ora tahan tekade ningati sun arep luru ganti tenimbang di kawin siri ditinggal doangan jadi istri simpenan selalu nunggu giliran aduh kakang ora tahan tekade
kanggo kang ijale keding uli Eropa dewek ngaturaken matur kesuwun Mamai Amarjo yengeng ngaturaken matur kesuwun kanggo nok misae keding anake Mama RT Rasmin matur kesuwun mimi dene iko matur kesuwun kanggo nok majae kedhik aja lali nok gendhis kedhik sing ditembangi arep nyandang sing model apa merman sawulungan kecil mangsa wani papai nandangan bos kusen wong Cirebon girang kanggo mamae cahaya kedhi aja lali bos Depan Jatiek Rupiawan logikae kedhik minangkane asli kanggo nok jin sesing hidup dewek mimi kaji cari mama kaji dia kedhik bapak mamai hayu kalbong tiang bino kanggo bos Dharma ayu kaji warli kedhik sedulur sejiwa aja lali selawase Bapak Dewa Haji Warli dewe kanggo mimi kaji kedhik sing ditembangi mimi kaji wasrini Bundai Eca Ayunda Masaji wiwit dewek Bos Dharma ayu di lali guna lali gawe aja lali bae selawase ditinggal viralani junjang mayang pamit kula dega-dege sampeyan siji saka gurune mama kunci mimi kunci panitia muda panitia sepuhe minangkane sing ditembangi lali gunanga lali gawe aja lali bae selawase kebo pendek sinabawana sapa maning kanggo gandulan nok gedis mama kohon toreki alon-alon kalimaton bagen alon asal kapun tunggak jati pesarean arep nyandang model apa temen mangsa burung ciri mangsa wandea bangiro nikreranke melu nyawang sing kadoan melu nyawang
Bapak Dewa Ngaji Wardi sedulur sejiwa